Ya, wis gak usah dibungkus. Iku bendro tonggo ngerti nek iki aku tuku nang aku ngono lho. Mbok waran kanca-kancane ben aku ku yo mrene. Murah-murah iki. Laris. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mbak. Rombongan kon jurek, kopi kabeh. Rombongan keng kapak. Ayo, tuku. Walah, anak cilik-cilik pinter gak usaha. Cilik apa nih? Wong wanen ngono. Enak ae. Oh, Jepang lho. Ini lawakmu lho lahir. Tapi apa nih? Jajane mau anak bro. Alah, ngono iku sepatu oleh utang. Wis, jenenge lu gak usaha. Rasanya wong jangan buka. Itu sebenarnya. Wis. Aku tak kandani, Cok. Wong ning dunia iki pasti duwe rahasia, Cok. Kak, rasane wong gak usah buka, ditutup nang wong. Nek kiamat rasane ditutup. Akane rasane wong gak usah ditutup nang wong. Wan, Oh iya lali rek pesenane Jito. Ngene jero sih anda tak dikokno, amit. Kok eling jatuh kok ngene? Wadah. alhamdulillah. Iki buka apa dhewe iki? Buka iki ae. Lho iki jajane wawan ya. Apa tenang ae engko lho. Tak tukune. Malah mbok free dah. Yo ora doane. Yo. Kok dikek oh. Masukan yo. Ayo. Moh. Kono omah iki. Iki anak datang gak mau bukan omah. Aku wis paham iku ini wawan. Guna tak buka jadi rahasia. Kita coba Tuh. Lapo, Mbak? Iki lho jajan iki lho rasane lho gak enak. Ya capek, Mbak. Kenapa sih iku? Iya, jajan stok. Oke mati, makan tayang makan enak. Oh, kita pati dulu buat rahasia mau. Iku kan aku apa ngomong mau. Apa gak ngomong? Kan iku mau jare ini gak oleh buka rahasia wong. Kan awakmu dhewe wis ngomong. Kon iki lho kepo sih tok. Aku pesen 5 toples ya. Kudu pangan 5 toples. Sak keluarga pangan. Kudu masak kabeh kon, overdosis. Nah, nek sawe nang itu. Lho, iku pesenanmu. Ini Coba icip lah. dorong mangawan poso e. Pantesan. Kon nyoba kono lho. Saiki wis buka. Wis buka ya. Wis coba kono. Wis coba-coba. Cobae iki paling ngomel. Mantap jiwa. Ayo maneh siji kok coba maneh. Loh, aku malah pesen ini bilang. Aku lagi ngomong. Nah, ini paling buka rahasia wong. Coba.